Hanggem hanggemeni wekdal. Terus tembungipun menapa? Boten kok kangge untuk menyingkat waktu, ngaten nika dangunipun kirang pas. Hanggemeni wekdal, tegesipun waktu itu berjalan, tidak bisa disingkat, tidak bisa diulur, ning menika saged dipun, ginakaken secara efektif mungkin. Menika tembungipun kangge hanggemeni wekdal. Kangge hanggemeni wekdal menika untuk mengefektifkan waktu. Hanggemeni menika saking tembung gemi, ngaten. Hanggemeni menika saking tembung gemi. Hanggemeni wekdal, semoga pepanggihan dalu menika dipun wiwiti. Supados pepanggihan dalu menika saged rancak, boten wonten alangan setunggal menapa, sumangga pepanggihan dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan, kanthi waosan basmalah, sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Dalu menika nglajengaken ingkang kala wingi, menawi kala wingi dalu kala wingi menika gayut kaliyan rerangken upacara adat mliginipun manten, saking wiwit saking pasang bleketipé ngantos boyong menika limrahipun. Dene upacara-upacara adat khusus sanesipun menika ugi wonten upaminipun upacara kangge, tingkepan. Sasampunipun palakrama manten rampung menika lajeng bobot, menika mangke badhe wonten upacara-upacara salebeting, wilujengan kangge kandhutan. Wiwit saking sewulan lajeng padatanipun 4 bulan ngapati, tembungipun ngapati, awit sebulan menika dumadosipun, wiji dadi, sarananipun pun sebat ngebor-bori, lajeng sajenipun mawi napa, jenang sumsum, menika 1 bulan. Lajeng ingkang 4 bulan menika 100 dinten menika titi wancinipun dipun tiupaken ruh. Dados wonten wilujenganipun, ngapati namanipun. Lajeng wonten malih upacara nglimani, nglimani menika 5 sasi. Lajeng ingkang ageng piyambak menika mitoni. Mitoni menika 7 wulan utawi 7 wulan utawi 7 menika mitoni. Nah, upacara ingkang ageng piyambak menika malah upacara wonten ing mitoni tinimbang wonten ing, wulan sepisanan, kaping sekawan utawi kaping gangsal. Awit menapa? Awit, eee, bayi umur 7 wulan utawi 7 jroning kandhutan menika menawi kedah utawi paripaksa lair ingkang sebat prematur menika anggenipun nututi, gesangipun menika saged langkung menapa nggih, kemungkinannya lebih besar, nggih, kemungkinannya lebih besar tinimbang nalika bayi menika umuripun kirang saking 7 wulan. Awit 7 wulan menika sampun jangkep. Nah lajeng mangke lair. Nah sasampunipun lair menika mangke padatanipun wonten upacara naminipun mendhem ari-ari. Mendhem ari-ari, lajeng wonten malih upacara brokoan, wilujengan hari lahir. Lajeng wonten, upacara nalika pupak puser, menika, menapa, lepasipun tali puser. Lajeng wonten malih upacara ingkang, eee, selapanan, bacaan selapanan 35 hari. Menawi cara muslim lajeng wonten upacara kekaan, akikoan. Lajeng sasampunipun mangke lare mayak radi ageng menika mangke badhe wonten upacara naminipun upacara tedhak siten atau turun tanah. Turun tanah menika upacara nalika bayi utawi lare menika sampun umur 7 sasi utawi sampun umur 78. 78 tegesipun sampun, 7 bulan kelewat karena selapan niku 35 dina. Nah sasampunipun menika mangke ngancik rada rumaja
Tumrap kakung menika wonten upacara supitan, hitanan, tumrap putri wonten upacara tetesan. Tumrap putri malih nalika garap sari sepisanan, garap sari menika menstruasi. Menstruasi menika wonten upacara naminipun tarapan. Tarapan menika upacara kangge menstruasi pertama. Nah, sasampunipun menika lajeng mlebet dhateng palakrama kala wingi. Nah, candhaipun inggih menika nalika upacara kangge layon kematian. Nggih, kangge kematian. Kematian menika wiwit saking, menapa, pemulasaraan jenazah, lajeng wonten pengetan sur tanah 3 dina, 7 dina, lajeng 40, terus mendak 1, mendak 2 nyewu. Menika limrahipun, upacara kangge daur hidup utawi, menapa, lelampahan gesang menawipun basaaken menika cakra manggilinganing urip. Menika kathah sanget. Dados, tumrap bebrayan Jawa menika slametan slametan. Ora kok nggon le mangan enak mboten, ning nggon slametane. Dados menawi dipun gerba menika astunipun malah, eee, agamis menika. Karena sedaya lajeng pun sendhekaken dhateng Gusti, nyuwun kawilujengan saben langkah, saben lampah, saben galengan lakon, galengan lampah, galengan yuswa menika wonten, wilujenganipun. Tumrap, ingkang sampun yuswa sepuh, upaminipun sampun tumbuk ageng menika tumbuk 8 windu utawi sedasa windu. Sedasa windu menika tegesipun sampun yuswa 80 taun. Nah, yuswa 80 taun menika wonten upacara naminipun congkokan. Congkokan menika panyuwunan saking para putra wayah supados tiyang sepuhipun, bapak ibu utawi simbahipun menika ingkang dipun congkoki menika tansah manggiya, kawilujengan, tansah paringan saras lan sapanunggalanipun. Mangke wonten ngriku wonten upacara naminipun angon putu. Dados putune dijak neng pasar dijajake karo simbahe. Menika sawetawis wekdal kala wingi wonten Sleman menika wonten ingkang nggelar, upacara angon putu, tumbuk ageng menika. Nggih, menika sawetawis grambiyangan saking lampah upacara-upacara adat daur hidup ingkang wonten ing tanah Jawi, mliginipun wonten Ngayogyakarta lan mestinipun wonten daerah sanes menika ugi wonten upacara-upacara ingkang kados mekaten sinaosa wujud gatranipun, perlengkapan menika wonten bedanipun. Menika ingkang upacara adat. Menawi upacara tradisi, tradisi menika dipun tindakaken dening tiyang kathah nanging boten wonten gayutipun kaliyan daur hidup. Upaminipun merti desa, lajeng wonten merti kali, lajeng wonten upacara naminipun gumbregan. Gumbregan menika upacara kangge wilujengan Rajakaya. Rajakaya menika hewan ternak. Wonten Boyolali menika wonten upacara naminipun lebaran sapi, bada sapi. Dados, 8 hari setelah Syawal, setelah Idul Fitri, 8 hari setelah Idul Fitri menika dipunadani bada sapi. Dadi sing diwilujengi menika sapi-sapi menika dipun kalungi kupat, dipun dongake, diyang resik, terus diarak mubeng desa. Nah menika nggih wujud wilujengan. Sah-sah kemawon. Wong menika wujudipun nyuwun kawilujengan dhateng Gusti dene, eee, saking peternakan menika saged kangge nyangga gesangipun para peternak. Dhateng masyarakat agraris menika lajeng wonten upacara upaminipun menawi wonten Sleman menika, Sleman Barat menika angler. Angler menika upacara tradisi nalika badhe tanem. Nalika badhe tanem menika angler wonten. Dene mangke saksampunipun tanem badhe pethik utawi panen menika wonten upacara wiwitan. Nah menika upacara-upacara tradisi ingkang kados mekaten. Nggih.
Menika sawetawis gambaran kathahipun upacara adat lan upacara tradisi ingkang wonten ing Ngayogyakarta. Nanging kala mangsa saking pihak kawogan piyambak menapa tuna dungkap anggenipun eee, merdekaken dados wontenipun festival upacara adat. Sing di festivalke ternyata tradisi. Menika kathah utawi asring dumados. Nggih, dalu menika nglajengaken bab lamaran, bab lamaran. Kalau wingi utawi wingi dalu sampun kula aturaken bilih lamaran menika sedunipun upacara utawi wewenang keluarga, wewenang keluarga secara intern keluarga ngaten. Namung lajeng sakmenika dipun reka wontenipun pranata cara ingkang ngayahi saklebeting lampah lamaran menika. Lan pranata cara wonten ing ngriki menika langkung remit luwih angel tinimbang pranata cara nalika nindakaken ayan kangge palakrama utawi upacara akad nikah, resepsi lan sapanunggalanipun. Awit menika panatacara menika kedah saged manjing ajur-ajer kaliyan kulawarga kedua belah pihak dan juga saged ngemong suasananipun. Menika kangge lamaran. Dene ingkang badhe kula aturaken inggih menika bab conto nglamar, putusan nglamar menika eee, conto ingkang angka sedasa. Conto nglamar calon penganten putri. Dados menawi rumiyin kula aturaken kala wingi menika bilih antawisipun calon kakung lan calon putri menika dereng sami tepang. Lajeng dipun jodhokaken. Lah anggenipun jodhokaken menika nggih kanthi matik-matik. Anggenipun matik-matik menika kanthi ngintunaken dom sumuruping toya. Dom sumuruping toya. Menika nek cara saiki ya telik sandi, reserse. Kon Intelijen, Pak. menapa? Intelijen, nggih, intelijen keluarga. Intelijen keluarga. Menika supados matik-matik calon putri sing arep diarah ning aja nganti kono ki ngerti. Nah, ceritane ngoten. Aja nganti ngerti. Lajeng matik-matik, oh bocah iki ternyata sregep, nang nggon pasrawungan apik lan sapanunggalanipun. Lah sasampunipun wonten menapa kabar sepisanan saking dom sumuruping toya utawi intelijen menika wau, lajeng keluarga kakung saweg nindakaken marasanja utawi mertamu. Mertamu, nepangaken diri kula menika. Lah padatanipun nalika marasanja menika kangge nanjehaken menapa pancen wonten eee, putra-putri menika. Nah, sasampunipun marasanja sampun mangertos glibetipun lare estri ingkang dipunarah, lajeng candhaipun saweg ngintunaken panglamar utawi lamaran. Lamaran menika saged dipuntindakaken déning tiyang sepuhipun calon kakung tumanduk dhateng tiyang sepuhipun calon putri langsung menika saged lan menika ugi prayogi. Awit pancen tanggal jawab kangge malakramakaken larenipun menika tanggal jawabipun tiyang sepuh. Pramila saupami dipun lamar piyambak, dipun salirani piyambak dening tiyang sepuhipun calon kakung menika langkung prayogi. Dene menawi karoban raos bingah lajeng ajrih menawi boten saged ngendika utawi matur, lajeng menika matah duta utawi utusan menika nggih boten dados menapa. Nah, wonten ing ngriki ingkang badhe kula aturaken menika panglamar nanging kanthi duta utawi kanthi utusan. Kanthi utusan. Cekak aos sanestunipun menawi lamaran menika, cekak aos. Nah, nalika lamaran menika tembung ingkang limrah ka kaangge utawi kagem menika ngebun-bun enjang
Hanjejawah sonten. Menika tembung ingkang limrah dipun agem. Ngebun bun enjang hanjejawah sonten. Bun enjang menika awun-awun, jawah sonten udan wanci sore menika naminipun rarap utawi rarabi. Tegesipun nyuwunaken rabi. Menika tembung ingkang limrah. Nah, tembung, utawi kalimat utawi ukara ingkang jangkepipun nggih, jangkepipun menika menawi tembung panglamar menika ndodhoki latare, ndodhok korine, nginang jambe suruhe, ngaturaken ngebun bun enjang hanjejawah sonten. Menika, jangkepipun. Nanging limrahipun lajeng dipun cekak, keparenga kula ngaturaken ngebun bun enjang hanjejawah sonten. Cekakipun ngaten. Menawi, menapa jangkepipun nggih ndodhok korine, nginang jambe suruhe, ngebun bun enjang hanjejawah sonten. Nah menika jangkepipun. Nggih, wonten ing mriki, sepi kula badhe ngaturaken. Ingkang dipun tuju menika Bapak lan Ibu Mulyadi. Dados ingkang bidhal, nglamar menika utusan. Nah temtunipun salebeting lamaran menika anut tata cara ingkang lumampah, sasampunipun tamu menika rawuh, lajeng pinarak lenggah menika prayogi nggih dipun bagikaken rumiyin. Dipun bagikaken rumiyin, pambagya harja. Pambagya harja saged dipun salirani dening tuan rumah piyambak utawi ugi nyaraya duta wicara. Supados menika mangke, mbagikaken upami lajeng mangke ugi, nampi lamaranipun lan sapanunggalanipun menika saged kemawon mawi duta wicara. Nah, ingkang perlu dipun gatosaken nalika mara dhayoh. Para dhayoh. Jejering tamu utawi dhayoh menika keparenga anggenipun mendhet, utawi mapan lenggah menika mengkeraken pintu masuk. Dados anggenipun mapanaken lenggah menika mengkeraken pintu masuk, artinya dari sebelah luar. Dene ingkang utawi ingkang ngadhep pintu masuk menika palenggahanipun tuan rumah. Dados sampun ngantos walik nalika, menapa, mlebet lajeng anggenipun ambil tempat duduk menghadapkan pintu masuk. Lah menika kirang pas awit tempat duduk yang menghadapkan ke pintu masuk menika tempat duduk dari tuan rumah. Tamu menika anggenipun milih papan lenggah nggih ingkang mengkeraken atau menapa, mengkeraken pintu masuk, membelakangi pintu masuk. Menika ngaten. Nggih. Menika contoh panglamar panganten putri, contoh kanthi cekak ngaos. Nuwun panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu ingkang minulya, sumrambahipun dhateng sedaya kulawarga sarta para sesepuh lan pinisepuh ing Kampung Pandhian Umbulharja ingkang dahat kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Sih Wilasa Dalem Gusti tansah kajiwa kasalira panjenengan sedaya menapa dene kula wiwit ing wekdal menika ngantos ing salajengipun. Amin. Panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu, saderengipun kula ngaturaken gatining sedya. Keparenga kula nderek nepangaken diri. Nama kula Pun Sugeng Handaya, wingking saking Kampung Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta. Dene sowan kula dalah kadang mitra ing wanci menika, inggih awit mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sri Kunsoro saha Ibu ingkang ugi pidalem ing Kampung Brontokusuman.
mergangsan Ngayogyakarta supados matur wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sekalian. Terus saderengipun ngaturaken gatining sedya. Gatining sedya menika keperluan. Gatining sedya menika keperluan. Saderengipun ngaturaken gatining sedya, keparenga kula nderek nepangaken diri. Terus sadurunge matur nggih trap silane nepungke aku ki sapa. Nama kula pun Sugeng Handaya. Wonten ing mriki ngangge tembung nama. Mboten kok nami, mboten kok asma. Awit mangke dadi mbasake awake dhewe. Dados dienggo pribadi orang pertama menika kanthi nama ngaten, mboten asma, mboten nami. Napangaken diri, nama kula pun Sugeng Handaya, wingking saking Kampung Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta. Wingking menika sing dikarepe berasal dari Kampung Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta. Dene sowan kula dalah kadang mitra ing wanci menika, inggih awit mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu ingkang ugi pidalem ing Kampung Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta. Inggih awit mundi dawuh, dados menika pancen dikongkon. Boten perlu kanthi tembung awrat-awrat kados ingkang sawetawis wekdal kula aturaken. Sowan kula inggih awit awrat-awrat mundi dawuh saking panjenenganipun. Nah, menawi mawi tembung awrat-awrat menika konotasi yang diterima adalah seakan-akan terpaksa. Anggone budal dikongkoni kaya dene kepeksa. Dadi ana tembung awrating awrat. Pramila tembung menika dipun icali kemawon utawi boten dipun anggih. Inggih awit mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu ingkang ugi pidalem ing Kampung Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta supados matur wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sekalian. Wonten ngarsanipun. Nah, kala mangsa panjenengan mbok bilih nate midhangetaken wonten pangarsanipun. Nah, antawisipun ngarsa utawi pangarsa menika beda. Wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sekalian ingkang pun kajengaken di kehadapan Bapak Ibu Mulyadi. Ning menawi tembungipun wonten pangarsanipun Bapak Mulyadi sekalian, pangarsa menika pimpinan. Pangarsa menika pimpinan. Dados menawi anggenipun nembung menika tembungipun wonten pangarsanipun Bapak Mulyadi sekalian, lah menika sing berarti ngadhep neng pimpinane Pak Mulyadi. Dados ingkang trep menika wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sekalian. Saderengipun keparenga kula nélakaken raos syukur dhateng ngarsa dalem Gusti dene lampah kula saking Kampung Brontokusuman dumugi Kampung Pandhéan Umbulharja ngriki inggih widada tanpa manggih alangan setunggal menapa. Ingkang kula suwun sedaya kulawarga ing Pandhéan ngriki makatena ugi. Bombong raosing manah dene sadhateng kula sakanca pinapak kanthi gupuh rinengkuh saktataning kekadangan saestu kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Terus ngabarke keslametan. Nggih, ngabarke keslametan nek lakuku saka Kampung Brontokusuman tekan Pandhéan Umbulharja menika slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Bombong raosing manah. Dados kanggo mbasake awak dhewe menika mboten penggalih ning manah. Bombong raosing manah dene sakdateng kula sak kanca, kok mboten sak rencang, Mas. Nggih, sak kanca. Rencang menika rewang. Rewang menika pembantu sing ngewang-ewang. Dados karepe ngaten kaya arep mbasake rencang kula ning bareng ditelesih menika dados kirang pas. Kula sak kanca.
pinapak kanthi gupuh, dadi dipethuke kanthi gupuh, ya, dipethuke kanthi gupuh, rinengkuh sak tataning kekadan. Saestu kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu, menggah kaperluan kula sak kanca sowan wonten ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi sak kulawarga. Ingkang sepisanan inggih tuwi kasugengan sarta ngaturaken salam takzimipun Bapak Ibu Sri Kuncoro katur panjenengan sak kulawarga. Kaperluan kula sak kanca wonten sowan wonten ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi sak keluarga. Ingkang sepisanan, dados mboten ingkang sepisan. Nek sepisan ki sekali, sepisan menika sekali, nek sekali berarti ya sepisan ki wis. Ing menawi kangge tembung pertama kali menika tembungipun sepisanan. Ingkang sepisanan inggih tuwi kasugengan sarta ngaturaken salam takdimipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Tuwi kasugengan tegesipun tilik keslametan. Ngaturaken salam takzim. Takzim menika salam hormat. Limrahipun ingkang asring kapireng menika salam taklim. Sak pangertosan kula, taklim menika majelis ngilmu. Ya dados menawi pakurmatan menika kok langkung trep menawi mawi tembung salam takzim. Salam takzimipun Bapak Ibu Sri Kuncoro katur panjenengan sak kulawarga. Dene ingkang angka kalih, sowan kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih saperlu ngebun-bun enjing hanjejawah sonten. Leripun badhe ngaturaken panglamar saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro katur ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene ingkang angka kalih sowan kula awit asmanipun. Awit asmanipun menika tegesipun atas nama. Dadi tekaku mrene menika atas nama Bapak Ibu Sri Kuncoro ingkang saperlu ngebun-bun enjing utawi ngebun-bun enjang hanjejawah sonten. Leripun badhe ngaturaken panglamar. Sampun kula aturaken wonten ngajeng kala wau, bun enjang menika awun-awun, jawah sonten menika rarabi. Tegesipun nyuwunaken rabi saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro katur ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene ingkang dipun kersakaken non inggih putra-putri panjenengan sekalian ingkang asesilih nak ajeng Dewi Wulandari. Kasuwun minangka judul dhawuhipun Nak Mas Bima Hadi Surya. Inggih putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Ing pangajap, mugi saderengipun sowan kula sak kanca menika, Bapak Ibu Mulyadi dereng wonten rembag ingkang sami saking asanes tumanduk dhateng ingkang putra pun nak ajeng Dewi Wulandari. Dados menika intinipun wonten mriki, ngaturaken panglamar saka Bapak Sri Kuncoro lan Ibu katur dhateng Bapak Ibu Mulyadi nyuwun Dewi Wulandari kangge judul dhawuhipun Bima Hadi Surya. Pangajap panyuwunanipun mugi-mugi nggih to saderengipun sowan menika dereng nate wonten rembag ingkang sami. Dadi urung ana rembug panglamar saka wong liya sing dikarepe ngaten. Perlu kula atur uninga bilih putra kekalih menika sampun sawetawis dangu sami sesambetan pitepangan. Dene miturut aturipun Nak Mas Bima Hadi Surya dhateng tiyang sepuhipun, bilih antawisipun Nak Mas Bima Hadi Surya lan Nak ajeng Dewi Wulandari sami cocok ing raos satemah jurung tuwuhing raos sih katresnan. Pramila sami sarujuk badhe gesang sesar. Awit saking menika ing mbok bilih wonten keparengipun Bapak Mulyadi saha Ibu sinengkuyung dening sedaya kulawarga menapa dene
garis pestining Gusti ingkang Maha Agung putra kekalih dados jodhonipun. Mugi keparenga nek ajeng Dewi Wulandari kasuwun dados jodho dhawuhipun Nak Mas Bima Hadisurya. Dados wonten ngriki nyelondoh. Jenenge nglamar menika tetep nyelondoh, wong arep njaluk kok. Menawi wonten keparengipun Bapak Mulyadisa Ibu sinengguyung sedaya kulawarga menika nyelondoh njaluk nanging ugi sumendhe dhateng Gusti menapa dene garis pestining Gusti ingkang Maha Agung putra kekalih dados jodhonipun mugi keparenga ajeng Dewi Wulandari kasuwun dados jodho dhawuhipun Nak Mas Bima Hadisurya. Makaten ancasing sedya sowan kula sak kanca mugi atur kula menika saged katampi kanthi sae lan kinabulaken. Ing wasana kiranging trapsila lan subasita anggen kula matur mugi keparenga panjenengan hangluberaken sih samudra pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, menika contoh panglamar cekak. Panglamar ingkang ringkes lajeng wos-wosipun kecepeng. Dene saupami menika badhe dipun paringi kembang-kembang sumangga dhateng kadiwasanipun piyambak-piyambak. Nah, ingkang baku panglamar menika boten perlu menapa nggih anggenipun matur, boten perlu kesesa, nanging menika las-lasan kemawon supados saged dipun tampi kanthi wijang. Bisa diterima dengan jelas. Nggih, menika gayut kalian panglamar calon temanten putri. Dumugi semanten menika menapa saking duta saraya utawi ingkang utusan panglamar menika cekap. Lajeng mangke saking pihak keluarga kakung badhe mangsuli. Nah, sasampunipun mangsuli mangke wangsulanipun kados pundi lah mriki nanggapi malih. Lah menika menapa remitipun lamaran ing ngriku. Remitipun lamaran wonten ing ngriku. Dados mangke menika kata-kata pertama. Lajeng mangke saking pihak keluarga putri menika nanggapi lamaran ditampa upamanipun, mangke saking pihak kakung nanggapi malih. Nanggapi malih nggih matur nuwun mangke badhe kaatur karek tanggapane saking pihak putri menika kados pundi? Juru wicara njumbuhaken. Juru wicara njumbuhaken MC mulat dhateng kawontenan. Mulat dhateng kawontenan. Den. Nggih, menika saking panglamar cekak wonten pitakenan bilih monggo. Badhe matur Pak, pangajab niku napa to Pak? Pangajab menika keinginan. Harapan, pangajab menika harapan. Kanthi pangajab berarti dengan harapan, karepe ngoten. Dengan harapan menika dipun tampi. Yang dahat niku lho, dahat. Dahat menika sangat. Dahat. Sangat. Nggih, dahat utawa dahat sangat. Ingkang dahat kinurmatan tegese sangat dihormati. Sangat nih. Nggih. Mangke saged dipun bicak wonten ing anu nika, kala wingi bau sastra prasaja nika. Bau sastra nggih. Bau sastra kala wingi menika kadosipun wonten dahat. Bau sastra. Panglamar. Rinengko satataning kakandangan niku napa? Rinengkuh. Rinengko satataning kekandangan. Kekadangan, Pak. Jadi kekandangan. Kekadangan.
Dados saking tembung kadang. Dados menika nggambaraken bilih tamu utawi ingkang badhe nglamar menika rawuh terus dipapak kanthi gupuh, dipethuke dengan gupuh, lajeng rinengkuh satataning kekadangan dianggep kaya dene sedulur. Rinengkuh satataning kekadangan direngkuh kaya dene sedulur. Dados rumaket sanget sumadulur kados ngaten sing dikarepke. Dadi kaya dene dudu wong liya. Nah, kaya dene dudu wong liya iki wis wonge dhewe. Kasarane ngoten. Besti. Mesti. Jamane bestine. Menika ngaten. Nggih, saestu kula ngaturaken keseselan N1 kleru niku. Dibenake. Saestu kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Rinengkuh menika wau. Ancasing sedya niku, Pak. Makaten ancasing sedya, Ancas menika tujuan. Sedya menika karep. tujuan. Dadi tujuan nggih tujuan sing dikarepke menapa? Ancasing sedya. Tujuan. Nggih, tujuan yang diinginkan menika ancasing sedya. Wonten malih? Sakmenika dereng. Oh, dereng. Nggih, menawi dereng cobi menika saged dipun waos kanthi las-lasan, kanthi menapa? Boten perlu kesesa. Boten perlu kesesa. Monggo. Saking Pak Zamsuri rumiyin badhe nyobi maos? Nggih. Nggih. Monggo. Nuwun panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu ingkang minulya sumrambahipun dhateng sedaya kulawarga sarta para sesepuh lan pinesepuh ing Kampung Pandheyan Umbul Harjo ingkang dahat kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso dalem Gusti tansah kajiwa kasalira panjenengan sedaya menapa dene kula awit ing wekdal menika ngantos ing salajengipun. Amin. Panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu saderengipun kula ngaturaken gatining sedya kepareng kula nderek nepangaken diri. Nama kula pun Sugeng Handoyo. Nama kula pun Sugeng Handoyo wingking saking Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta. Dene sowan kula kalah dalah kadang mitra ing wanci menika inggih awit mudi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu ingkang ugi pidalem ing Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta supados matur wonten ngersanipun Bapak Mulyadi sekalian. Saderengipun kepareng kula nelakaken raos syukur dhateng ngarsa dalem Gusti dene lampah kula saking Kampung Brontokusuman dumugi Kampung Pandheyan Umbul Harjo ngriki ing Widodo tanpa manggih alangan satunggal menika. Ingkang kula suwun sedaya kulawarga ing pandhiyan ngriki makatena ugi bombong raosing manah dene sadateng kula sakonca pinapak kanthi gupuh rinengkuh satataning kekandangan saestu kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu menggah
kaperluan kula sakonco sowan wonten ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi Sakto keluarga ingkang sepisanan inggih tuwi kasugengan sarta ngaturaken salam takdinipun Bapak Ibu Sri Kuncoro katur panjenengan sakeluarga. Dene ingkang angka kalih sowan kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih saperlu ngebun-ngebun enjing jejawah sonten liripun badhe ngaturaken panglamar saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro katur ngersanipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene ingkang dipun kersakaken nun inggih putra putri panjenengan sekalian ingkang asesilih Nak Ajeng Dewi Wulandari kasuwun minangka jodoh dawuhipun Nak Mas Bima Hadi Suryo inggih putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Ing pangajap mugi saderengipun sowan kula sakonco menika Bapak Ibu Mulyadi dereng wonten rembak ingkang sami saking asanes tumanduk dhateng ingkang putra pun Nak Ajeng Dewi Wulandari. Perlu kula atur uninga bilih putra kekalih punika sampun sawetawis dangu sampai sampetan pitepangan. Dene miturut aturipun Nak Mas Bima Hadi Suryo dhateng tiyang sepuhipun bilih antawasipun Nak Mas Bima Hadi Suryo bilih antawisipun nek Nak Mas Bima Hadi Suryo lan Nak Ajeng Dewi Wulandari sami cocok ing raosipun. Satemah njurung tuwuhing raosih katrasnan pramila sami sarujuk badhe gesang sesarengan. Awit saking menika ing mbok bilih wonten keparenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu sinengkuyung dening sedaya kulawarga punapa dene garis pestine Gusti ingkang Maha Agung putra kekalih dados jodohipun. Mugi keparenga Nak Ajeng Dewi Wulandari kasuwun dados jodoh dawuhipun Nak Mas Bima Hadi Suryo. Mekaten ancasing sedya sowan kula sakonco, mugi atur kula menika saged katampi kanthi sae lan kinabulaken. Ing wasana kirangin trapsila lan suposita anggen kula matur, mugi keparenga panjenengan hangluberaken sih samudra pangaksama. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menapa gambaran kangge lamaran. Nah, ingkang baku nalika lamaran menika menawi saged benjing upaminipun panjenengan dipun seraya dimintai tolong kangge lamaran. Nah, menika panjenengan cekap mbeta poin-poin kemawon, boten perlu maos wetah. Nek lamaran maos wetah ya lucu. Sambotenipun nalika wonten naskah menika panjenengan sampun maos ora-orane tahu maca, tahu mirengaken, dados mangke poin-poinipun ing badhe pun aturaken menapa menika saged dipun catet kanthi menapa catatan alit. Syukur menawi enten gambaran besarnya Pak ya. Nggih, gambaran besar menawi lamaran ngaten. Beda malih menawi serah-serahan, nah serah panampi menika saged pamanipun badhe maos. Nek lamaran mergane menika cetha menawi lamaran menika ingkang dipun dumuk, dipun tuding, dipun pilih supados nglamaraken menika cetha yayi pilihan. Pilihan. Pramila menika anggenipun nglamar ampun ngantos maos utawi maca. Nah, cekap poin-poin besar apa yang akan disampaikan menika ingkang dipun aturaken. Menika lanjut lamaran. Nggih. Tandhaipun mbok bilih wonten Mas Gita badhe nyobi maos. Mas Iksan. Nggih, Pak. Sendika. Monggo. Nggih, las-lasan mawon. Nah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun panjenenganipun
Bapak Mulyadi saha Ibu ingkang minulya. Sumrambahipun dhateng sadaya keluarga sarta para sesepuh lan pinisepuh ing Kampung Pandhéan Umbul Harjo ingkang dahat kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi sih wiloso dalem Gusti tansah kajiwa kasalira. Dumateng panjenengan sadaya menapa dene kula wiwit ing wekdal menika ngantos ing salajengipun. Amin. Panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu. Saderengipun kula ngaturaken gatining sedya. Keparenga kula nderek nepangaken diri. Nama kula pun Sugeng Handoyo. Wingking saking Kampung Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta. Dene sowan kula dalah kadang mitra. Ing wanci menika inggih awit mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu ingkang ugi pidalem ing Kampung Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta. Supados matur wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sekalian. Saderengipun keparenga kula nelakaken raos syukur dhateng ngarsa dalem Gusti dene lampah kula saking Kampung Brontokusuman dumugi Kampung Pandhéan Umbul Harjo ngriki inggih widodha tanpa manggih alangan setunggal menapa. Ingkang kula suwun sadaya keluarga ing pandhéan ngriki makatena ugi. Bombong raos ing manah dene sadaten kula sakanca pinapak kanthi gupuh rinengkuh satataning kekadangan saestu kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu. Menggah kaperluan kula sakanca sowan wonten ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi sakeluarga ingkang sepisanan inggih duwi kasugengan sarta ngaturaken salam takzimipun Bapak Ibu Sri Kuncoro atur panjenengan sakeluarga. Dene ingkang angka kalih sowan kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih saperlu ngebun-ebun enjing jejawah sonten liripun badhe ngaturaken panglamar saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro atur ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene ingkang dipun karsakaken nuninjih putra putri panjenengan sekalian ingkang asesilih Nak Ajeng Dewi Wulandari kasuwun minangka judu dawuhipun Nak Mas Bima Hadi Surya inggih putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Ing pangajap mugi saderengipun sowan kula sakanca menika Bapak Ibu Mulyadi dereng wonten rembag ingkang sami saking asanes tumanduk dhateng ingkang putrapun Nak Ajeng Dewi Wulandari. Perlu kula atur uninga bilih putra kekalih menika sampun sawetawis dangu sami sesambetan pitepangan. Dene miturut aturipun Nak Mas Bima Hadi Surya dhateng tiyang sepuhipun bilih antawisipun Nak Mas Bima Hadi Surya lan Nak Ajeng Dewi Wulandari sami cocok ing raosipun satemah jurung tuwuhing raos teh katresnan. Pramila sami sarujuk badhe gesang sesarengan. Awit saking menika ing mbok bilih wonten keparingipun Bapak Mulyadi saha Ibu sinengguyung dening sadaya keluarga menapa dene garis pestining Gusti ingkang Maha Agung
putra kekalih dados judunipun. Mugi keparenga nak ajeng Dewi Wulandari kasuwun dados judu daudipun nak Mas Bima Hadi Surya. Mekaten ancasing sedya sowan kula sakanca, mugi atur kula menika sageda katampi kanthi sae lan kinabulaken. Ing wasana kiranging trapsila lan sugosita, anggen kula matur mugi keparenga panjenengan hanglupiraken sih samudra pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anggenipun maos wis las-lasan dados tiap kata menika saged kapireng kanthi wijang kanthi cetha. Ciri Ngayogyakarta kados mekaten. Ciri Ngayogyakarta nalika menapa wicara pancen kados mekaten dados las-lasan supados tembung utawi kata-kata menika saged kapireng wijang saged dipun tampi kanthi cetha. Nggih. Matur nuwun Mas Iksan. Sandhahipun Mas Herman mbok bilih kepareng badhe nyobi maos. Monggo mbok bilih Mas Herman kepareng nyobi maos. Oke, padatan engko Pak RW menika nyok nggo tubrukan wae anggere Pak Dukuh ra iso njok Pak RW. Lagi Pak Dukuh mboten saged Pak RW, Pak RW mboten saged Pak RT ya. Padatanipun lajeng sing pun kepahaken wonten wilayah rak menika ngaten menika. Dados mbat-mbatan Pak nggih. Nggih, nggih. Purun tan purun. Dados pun sebat sesepuh. Sesepuh. Nggih, pun sebat sesepuh. Sesepuh menika tidak harus berusia sepuh. Jadi sesepuh menika ingkang dipun sepuhaken, yang dituakan di situ. Sinaosa yuswanipun dereng sepuh, nek menika pun sebat sesepuh. Dene menawi ingkang saestu yuswanipun sampun sepuh menika pun sebat pini sepuh. Ini sepuh. Pini sepuh menika jalaran pancen sampun sepuh awit yuswa. Lajeng wonten malih aji sepuh. Nggih. Aji sepuh menika jalaran sampun yuswa sepuh nanging pancen patut utawi pantes tinulada. Upaminipun aji sepuh menika dipun aji-aji nggih. Mbah Kaum, lajeng Pak mantan lurah pamanipun, mantan dukuh, mantan camat menika rumiyin kagungan kalenggahan lajeng ngantos samangke menika taksih dipun aji-aji menika pun sebat aji sepuh. Para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh. Menika lenggahipun kados. Nggih. Monggo mbok bilih Mas Herman kepareng nyobi. Bilih dereng kapireng menika Pak Irman. Nggih. Pak Irman dereng Anu nggih. napa wonten gangguan? Wonten gangguan audio nih. Nggih, kadosipun mbok menawi ngaten. Nggih. Audio dereng saged kapireng. Nggih, menika nembe diutak-atik putranipun kados. Nggih, lajeng gayut kalian sinambi nyerantos. Gayut kalian lamaran ingkang kula aturaken kala wingi nalika lamaran menika nggih cekap beta oleh-oleh sak murwatipun mawon. Beta oleh-oleh sak murwatipun boten perlu menapa ngasta maneka sarana paningsetan awit durung karuan nek jenenge lamaran ki ditampa. Nggih,
Terus jawabanipun wonten sing ditampa ana sing ora lah. Dilalah tiba sing ora kaya lelakon kula wingi. Menika mboten menapa, mboten ngisini-sini. Kakean nek angkut-angkut barang, Pak. Lah nggih kakek angkut-angkut barang terus nggih dereng nganu, dereng titi wancinipun. Jenenge lamaran menika Dereng cekap pas, Mas. nggih dereng pas. Lamaran menika cekap menapa beto oleh-oleh kemawon. Pak badhe matur nelakaken niku napa, Pak? Basa Indonesia. Mengungkapkan. Nelakaken menika mengungkapkan. Saking tembung pratelan. Pratelan menika perkataan. Oke, pratelan menika perkataan, nelakaken menika mengungkapkan. Badhe nyuwun pirsa Pak Singgih, Monggo. nggih gayut kalian kala wau titikan khas Medhar Sabda Gayam Ngayogyakarta menika nggih saestu nggih las-lasan kados menika, Pak. Nggih. Menika kalebet wonten pedalanganipun. Oh. Dados pedalangan Ngayogyakarta menika tledak-tledok. Mboten kok cecek mboten. Nggih. Menawi Kula ingkang kinten rencek sami kalian wetan, tlatah wetan. Kula mireng menawi wetan wonten tlatah wetan cepet cecek. nggih, menawi Ngayogyakarta mboten. Ngayogyakarta pancen tledak-tledok. Wong ilahing awik namhastu nama sidap. Awik namhastu silat mring yuang jagat karono. Siran tondo kawisesaning bisana sono sinawung langen wilopo estu maksil stantun lampaing Buddha jinantur tutur katula tetela tulat mrih labdeng paradya winursita ngupama prameng niskara karana ya tumiyeng jaman purwa. Dados tek ngaten. Wonten pilah-pilahipun. Anu nggih nagari Pundita ingkang pinurweng carita sakmangke. Nek Ngayogyakarta ngaten nek wetan rak kaya disarup panenggih Pundita ora Pedotanipun nek pun menggeh-menggeh, Pak. nggih ngaten. Nek Ngayogyakarta pedalanganipun nggih ngaten, anggenipun ngendika nggih tledak-tledok. Sampun saged audionipun Mas Herman? Nggih, sampun. Oh, nggih. Monggo saged dipun cobi. Pun Nggih. waos. Nggih, sendika Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu ingkang minulya. Sumambrahipun dhateng sedaya keluarga sarta para sesepuh lan pinisepuh ing Kampung Pandian, Umbul Harjo ingkang dahat kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Syekh Wiloso dalam Gusti tansah kajiwa kasalira. Panjenengan sedaya menapa dene kula wiwit ing wekdal menika ngantos ing salajengipun. Amin. Panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu saderengipun kula ngaturaken dadining sedya. Kaparenga kula nderek nepangaken diri nama kula pun Sugeng Handoyo. Wingking saking Kampung Brontokusuman, Margangsan, Ngayogyakarta. Dene sowan kula dalah kadang mitra ing wanci menika. Inggih awit mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu ingkang ugi pidalem ing Kampung Brontokusuman, Margangsan, Ngayogyakarta. Supados matur wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sekalian. Saderengipun keparenga kula nelakaken raos syukur dhateng ngarsa dalem Gusti. Dene lampah kula saking Kampung Brontokusuman dumugi Kampung Pandian Umbul Harjo mriki inggih widodо. Tanpa manggih halangan setunggal menapa ingkang kula suwun sedaya keluarga ing Pandian mriki
mekatena ugi. Bombong raos sing manah dene sedhateng kula sakanca pinapak kanthi gupuh rinengkuh satataning kakadangan. Saestu kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu. Menggah kaperluan kula sakanca sowan wonten ing ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi sakulawarga ingkang sepisanan inggih tuwi kasugengan sarta ngaturaken salam takdinipun Bapak Ibu Sri Kunchoro. Katur panjenengan sakulawarga dene ingkang angka kalih sowan kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kunchoro inggih tak perlu ngebun-ebun enjing Haji Jawah sonten. Liripun badhe ngaturaken panglamar saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchoro katur ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene ingkang dipun karsakaken nun inggih putra-putri panjenengan sekalian ingkang asesilih Nak Ajeng Dewi Wulandari kasuwun minangka judu dawuhipun Nak Mas Bima Hadisurya. Inggih putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kunchoro. Ing pangajap mugi saderengipun sowan kula sakanca punika Bapak Ibu Mulyadi dereng wonten rembag ingkang sami saking asanes tumanduk dhateng ingkang putra pun Nak Ajeng Dewi Wulandari. Perlu kula atur uninga bilih putra kekalih punika sampun sawentawis dangu sami sesambetan pitepangan. Dene miturut aturipun Nak Mas Bima Hadisurya dhateng tiyang sesepuhipun. Bilih antawisipun Nak Mas Bima Hadisurya lan Nak Ajeng Dewi Wulandari sami cocok ing raosipun. Satemah njuruk tuwuhipun raos sih katresnan. Pramila sami sarujuk badhe gesang sesarengan. Awit saking punika ing mbok bilih wonten keparingipun Bapak Mulyadi saha Ibu Sinengkuyung dening sedaya keluarga punapa dene garis prestining Gusti ingkang Maha Agung putra kekalih dados jodohipun. Mugi keparenga Nak Ajeng Dewi Wulandari kasuwun dados jodoh dawuhipun Nak Mas Bima Hadisurya. Mekaten ancasing sedya sowan kula sakanca mugi atur kula punika sageda katampi kanthi sae lan kinabulaken. Ing wasana kiranging tapsila lan subahita anggen kula matur mugi keparenga panjenengan hangluberaken sih samudra pangusama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mas Herman. Nah, menika wau bilih secara menapa sepit radi dikendhoni sekedhik supados anggenipun maos menika saged wijang ya, maos menika saged wijang. Menawi anggenipun menapa maos menika wijang menika dados tetembunganipun menika cetha apa sing dikarepke. Ya menika anggenipun gladi kados ngaten nggih. Dados anggenipun gladi panjenengan kanthi maos. Nah, syukur menawi wonten dalem menika pun waos kaliyan pun rekam. Pun rekam. Sasampunipun panjenengan maos, rekaman menika pun setel. Kurang apa to? Ah menika mangke badhe ketingal. Kadang kula nggih ngaten nalika mayang menika kula menapa syuting bar niku yo ditonton dhewe ngono ya guyu dhewe bener wah ya beli ora wangun bener. Iso kekurange lah menika kangge menapa evaluasi diri kemawon. Nggih. Gayut panglamar bilih wonten pandangon utawi pamundutan pirsa. Ngantos dumugi
lamaran menika menapa wonten pandangan utawi pamundutan pirsa saking para kanca. Jurung niku napa, Pak? Mendorong. Satemah jurung tuwuhing raos jurung Jurung menika mendorong. mendorong. Nggih, dados karena menapa cocok ing raos, pramila lajeng mendorong timbulnya rasa cinta. Mendorong ya. Nggih. Satemah jurung tuwuhing raos sih katresnan. Ing Pramila sami wasana napa sarujuk nggih, Pak? dalem Ing wasana ing wasana. Wasana menika terakhir. Nggih. Dan yang terakhir karepe ngoten. Ya, nggih. Ing wasana menika terakhir. Saged kanthi tembung wasana, saged kanthi tembung wusana. Wasana saged, wusana saged, utawi pungkasan nggih saged. Pungkasan saged. Nggih, siap. Umpamanipun pun gantos pungkasaning ngatur, umpamanipun ngaten, utawi ing pungkasan kiranging trapsila lan subasita anggen kula matur mugi keparenga panjenengan anglubaraken sih samudra pangaksama. Dados Ngayogyakarta menika racak tembung-tembungipun dipun damel tebal. Wonten anglubaraken samudra pangaksama, angabehi. Inggih. Nah menika Ngayogyakarta. Menawi Surakarta menika langkung tipis. Inggih. Nggih. Anglubaraken dados hane menika ilang. Menika limrahipun ingkang lumampah. Wonten Ngayogyakarta menika langkung tebal. Nggih. Wonten pitaken? Sampun cekap. Sampun. Dereng nggih. Terus pundi? Ampun, Pak. Ampun. Nah, salajengipun menika ing minggu ngajeng nggih jadwalipun. Nah, menika pandilalaipun kula ingkang tanggal 18. Tanggal 18 menika wonten pambengan awit dilalaipun menika ambal warsa Rukun Dalang Jogja. Terus Rukun Dalang Jogja menika nembe kala wau dipun paringi pirsa kanca-kanca. Terus tanggal 18 menika paripaksa off rumiyin mangke pun gantos tanggal sanesipun, utawi surya sanesipun. Terus menika ulang tahun pertama Rukun Dalang Jogja menika badhe wonten pagelaran wayang kanthi 30 dalang. Pagelaran wayang 30 dalang lintas generasi wiwit saking simbah, anak, remaja, muda. Berarti saking sepuh, muda, remaja, lajeng anak-anak. Menika nembe kala wau dipun panjenengan kesuwun anu Mas, tetep nge-MC, nek ora mayang ya nge-MC. Lah padatan menawi kapure mayang bareng-bareng wis kula trima mboten. Nek kon mayang dhewe sewengi tak ayahi, nek kan bareng-bareng ngoten niku kurang sreg tinimbang ora sreg le ngayahi gawean. Kula wis ning ya tetep jenengan nge-MC. Oh nggih, mengke tak aku sing nge-MC. Terus tanggal 18 menika kepeksa off rumiyin mangke saged pun gantos tanggal 19 utawi tanggal sanesipun mangke saged pun rembat lumantar WA-G utawi WA group. Nggih, nderek mawon, Pak. Nggih, nderek dawuh mawon, Pak. Siap. Nggih, matur nuwun awit menapa paringipun pangandikan. Nggih, bilih menawi mboten wonten pangandika dalu menika kula cekapaken rumiyin. Saking kula cekapaken kathah lepat sisipipun saestu nyuwun pangapunten. Mugi pasinaon ing dalu menika sageta amimbuhi seserepan lan ugi piguna dumateng kula panjenengan sedaya sumrambahipun dumateng sak kiwa tengen panjenengan sedaya. Dados ing bilih
benjing candhaipun wekdal menika wonten warga utawi sinten kemawon ingkang mintos raya dumateng panjenengan, jawabanipun namung setunggal, nggih sendika. Raketang mengko bar kuwi aku arep ngomong apa bingung keri. Aku nggih sendika. Siap gerak dulu. Siap gerak rumiyin nggih sendika mangke bab tetembungan menika saged dipun reka. Ibu pilih mekaten cekapaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kondraken Mas Suryono monggo. Nggih. Matur nuwun Pak nggih paringipun seterpan wonten ing dalu punika. Alhamdulillah kula nggih melu sinau niki. Urung tau dikon nglamarke iki urung tau. Nggih. Nah, mangke Pak RW, Mas Eksan, Iya. malah Pak Jamjuri ini cocok nih gitu. Alhamdulillah estu nambah keserapan pepanggihan wonten ing dalu punika. Monggo kita syukuri sesarengan kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng istirahat, jenjang pinanggih malih kula emutaken wonten grup nggih. Pas tanggal 18 mangke pun gantos nasib wekdal saged mawon mugi sedaya sami longgar. Kula cekapaken semanten nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng istirahat, sugeng dalu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Suryono, Pak Nur. Nggih.